Pun ngoten mawon wis ora usah akeh njajal nyeluk niki lho sing wong kene nek kudu ngabang iki wong endi niki? Pajekane pundi? Wis ngene iki kan penting wis rame. Wis tak omongi genah. Wis mboten usah kata-kata. Ya Isna ngeten iki. Malah ngelu wong-wong. Penting sing teko wis akeh. Jenengan wau tapi enek kotakan mubeng nyemplungi ora? Idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min salas. Nalikane anak Adam mati kuwi seluruh amalnya ini terputus. Ora iso amal neh. Sing mili terus iki mek karek sedaqatin jariyatin. Sedaqah jariyah jenengan wau nyemplungi pira apa pira. Tapi kadang enek nggawa 20.000 ngono sing dijemplungne 10.000 ngono bar ya goton. Wong sing nyemplungne 1.000. Malah ngaku jujur tibakno. Aku ndiki malah Jumatan ngejak cacah ya ngono kuwi. Nggo dhuwit 20 5.000-ane loro, 10.000-ane sitok. Sing dijemplungne 10.000 ngono bar goton jarene. Kakean. Nyapa kok ora 5.000 piye to iki aku ngono. Padahal besok bakal mili terus. Sampai wong kuwi wis ninggal mili terus wis sedekah jariyah kuwi mang. Nomor loro aw ilmin yuntafa'u bih. Pun niki akeh sing sedekahan niki. Alhamdulillah ya Allah. Niki wong ngendi ae to? Guru TK mriki. Njajal guru TK ndi? Guru TK sik. Sing iso lho iki kok tak kon nyanyi TK lho. Wah iki ireng iki klambi ireng. Sampai melet-melet barang ngono iki piye? Wis malah gegayeng ngene iki ya to. Iki Pak Sabar iso iki lagu TK. Nek pondoke pundi to, Yai? Mriko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula Ketua Ikatan Guru Taman Kanak-kanak Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Welingi, khususnya TK Al Hidayah, Gus. Khususnya TK Al Hidayah. Iya. Sekolahane jenengan berarti pundi? Saya di Welingi. Di Welingi ya. Majekan. Jadi guru TK sudah berapa tahun? Saya jadi guru TK sudah 19 tahun. Oh. Wi muridé wis jadi sarjana ya. Alhamdulillah, iya Gus, gurunya tetap di TK, tidak naik-naik SD. Itu TK, guru TK itu apa? PNS dong nih? Ada yang PNS, ada yang tidak. Insya Allah kalau yang TK Al Hidayah semuanya PGA. Gajinya pelaturan Gusti Allah, Gus. Wah. 300.000 jadi 3 juta dari suaminya masing-masing karena barokahnya guru TK. Ki bojone mesti wedi ora nambahian. Wis paham ya aku arayan. Insya Allah nggih, Gus. Berangkat jam berapa, pulang jam berapa tuh, Bu? Kalau TK khususnya di Al Hidayah kita berangkat 6:30, Gus, karena ada ekstra mengaji di TK itu. Pulang? Kemudian belum, Gus, sebentar. Ekstra mengaji selanjutnya ada ekstra sholat duha, lalu ke kelasnya masing-masing, pulang 11:30. Dan itu belum selesai, Gus, masih mempersiapkan untuk pelajaran besok yang harus diberikan kepada anak-anak. Tapi kan anak-anak pulang jam 12. Anak-anak ya pulang, Gus, kalau nggak pulang ya nggak habis-habis guru pekerjaannya. Tapi jenengan nganu sawir lah. Apa sawir iki apa ya? Sawir saya juga nggak ngerti, Gus. Iya, sawir itu maksudnya apa? belajar bersama untuk persiapan besok. Betul. Belajar. Iya. Oh gitu. Iya. Ya Allah perjuangannya kayak gitu ya. Iya, Gus. Tapi iki lho istimewa toh. Iki lho TK Al Hidayah padha karo TK Tangkil gini. Ya. Nyun sewu. Anak TK itu umur berapa saja toh? Dari 3 sampai 7 tahun, Gus. Nah, dari 3 sampai 7 tahun iki Ya. mah enek ekstra salat duha. Lah iki mboke rong karuan lho. Mboke karo pake rong karuan salat duha ya ora? Wong kadang subuhane jam 10 enek sepiyone ditakoni salat duha. Lah iya, alhamdulillah. Dan SPP di TK Al Hidayah rata-rata 40.000, Gus. Satu hari hanya 1.000
tukang parkir motor. Poh, ijan kaya orasi. Siap. Ngeri tenan iki ya. Nggih, tapi semangat nggih jenengan. Harus semangat Gus, Tapi ya lillahi itu. ta'ala. Tapi tenan. Pokoke jenengan iki kudu aku malah yopik. Tapi anakku wis sekolah kok ya. Duh, tapi mumpung jek cilik iku kudu disekolahne sekolahan sing kompeten tenan. Karena apa? Al ilmu fisihor kan naksi al hajar. Ilmu yang kita tanamkan ketika waktu kecil iku koyok ngukir ning watu ngono lho. Ukiran ning watu kan ra iso ilang lho, ya ora? Tapi nek ilmu diukirne ning wong tuwek-tuwek koyo panjenengan ngene nyuwun sewu lho nggih, wong sepuh-sepuh koyo jenengan, iki koyo nulis ning banyu. Bengi iki tak jekne ya mantuk-mantuk. Sesuk isu ditakoni Gus Ikdam bengi ngomongne apa mbuh. Pokoke apik ya ora? Karena koyo nulis ning banyu ngene lho. Mari ditulis ngene moro-moro ilang tulisane. Tapi kalau waktu kecil kok wis entuk guru-guru sing top ngene iki, sing sedina bayarane 1000 mang. Sekalian saya promosikan Gus, Biye. bagi seluruh orang jamaah yang ada di sini tidak perlu khawatir untuk memasukkan putra-putrinya di TK Al Hidayah. Karena TK Al Hidayah di Kecamatan Welingi notabene terakreditasi A. Tidak kalah dengan sekolah-sekolah umum yang ada di Kecamatan Takbir. Welingi. Sallallahu Muhammad. Jenengan aslinya orang mana tuh? Saya asli orang Sukabumi Gus. Oh pantesan. Ya terpaksa ketumpuk karena terbawa oleh ijab kabul. Oh, akhirnya ngikut suami. Iya. Oh, lah, Mau tidak mau harus mau. putra jenengan berapa anaknya? 2. Sudah besar semua. Alhamdulillah yang pertama sudah kelas 2. Kenapa dulu kok memutuskan ngajar di TK itu? Sebenarnya karena ada panggilan hati nurani Gus. Wah, luar biasa. Iya. Saya dulu di SMA sebenarnya. Setelah tapi itu menikah, hamil, saya sinten turuti- sing hamili? Saya yang menghamil suami Gus. Oh iya. Ya. Guyon. Oh, nggih. Lalu disuruh di TK, saya coba ternyata luar biasa, saya jatuh cinta dengan TK. Luar biasa, tapi kudu sabar tenan ulang TK Nggih ya. yang sabar Gus, tapi kula boten sabar. Wah, jenengan yo ning TK ya teges ya. Wah, luar biasa. Yang namanya guru itu punya Karakter masing-masing. Karakter masing-masing Gus. Kalau di satu sekolah semua gurunya lembut, tidak ada yang mendisiplinkan anak-anak. Siap, bener itu. Bener pun saya selak Iya. wedi kula karo jenengan. Nggih. Berarti double nggih Gus sangunipun karena Itu- akan saya itu- masukkan ke kas IGTKM Gus sangunipun. Iya. Didamel persiapan halal bihalal. Oh, mau halal bihalal. Tanggal 27 teng jenengan didamel kole lare-lare. Acara apa di rumah saya? Halal bihalal Gus tanggal 27. TK Sak Blitar. Nggih. Saya malah nggak tahu ya. Loh. Pripun to jenengan berarti kan saya butuh 3 kol to Gus, 1 kolnya 500.000, 3 kol 1.500. Budrek aku. Iki koyo ngene Pak Kaji. Rakyat Pak Kaji Lah iki. badhe sowan teng jenengan mosok boten jenengan paringi sangu. Nggih, niki artone sapa niki, Pak? Pak Kaji, terus ini ada sodakoan dari Pak Haji Beki. Alhamdulillah. Pak Haji Beki. Kemarin rawuh teng kene Bu istrine jenengan. Piye neh iki? Ini ada Ude Dayat, Pak Yasin Pandian, Alhamdulillah malih Gus. Bu Warsiati, Malih. Mbak Mela, Mas Malih. Alan, panitia, Alhamdulillah Gus. toko D Rezeki, Malih Gus damel kol. Pak Abah Yasin BPC. Damel konsumsine pun dereng. Heeh. Pun niki damel tekane jenengan malam hari ini dapat 2 juta. Alhamdulillah. IGTKM Kecamatan Welingi. Jaya, jaya, luar biasa. Wah. Suarane jen son horeg. Lagi iki muridnya ora keropen niki. Biasanya kula kalian Pak Sabar. Apa iki Pak Sabar? Parut. Ada diwehne parut. Oh. Niki Kok parut pripun to, niki Gus? 2 juta. Utuh mawon. 2 juta terus jenengan angsal niki sarung to niki.
Niki kemul. Tapi hati-hati ndamel kemul niki meteng neh lho. Nggih pun ngoten mawon. Dandang bakso. Lah nek akeh napa diparingne dandang bakso. Ketok yo modele koyo pentol kok. Sanes pentol malih niki bakpao, Gus. Parut klopo. Njan parut klopo kalih dandang bakso pilih pundi? Parut kelopo sing pundi, Gus? Lek bisa dimanfaatkan untuk guru-guru menjadi UMKM IGTKM kula purun. Oh, parut klopo. Loh, enggak, parut kloponya badhe kula paring ning jenengan. Oh, nggih. Kalau uangnya buat PG itu tadi. IGTKM, nggih. Iya. Iya. Heeh, wis ngoten, selak budrek aku. Niki coba nyanyi lagu TK apa? Yuk, satu. Nyanyi lagu TK, saya biar ingat. Wah, deloken koyo ngene guru TK semangat ya ngene. Hah? Iya, iya, Pak. Yuk. Heeh. 1, 2, 3. Aku murid taman kanak muslimat Nahdlatul Ulama. Belajar dengan penuh semangat, segala ilmu akan ku dapat. Ku gapai cita-cita yang tinggi dengan keridhaan ilahi. Ku baktikan jiwa dan ragaku untuk nusa bangsa dan agama. Quran dan hadis jadi pedoman di dalam semua kegiatan. Bintang 9 jadi panutanku, jayalah jaya TK Muslimat. Wah, luar biasa, tepuk tangan semuanya. Wah, koyo ngene iki lho. Kondang. Matur sembah nuwun, Gus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, doakan dulu toh untuk TK Al Hidayah Tangkil 01 ini. Nggih, Dan pembangunan MI Tangkil ini gimana, doakan. mudah-mudahan kedepannya TK Al Hidayah Satu. Tangkil 1 dan TK Al Hidayah yang ada di Kecamatan Wulingi berada dalam lindungan Allah selalu. Amin. Kemudian dibukakan jalan rezekinya, Amin. guru-gurunya disehatkan, Amin. dipanjangkan usianya, Amin. dibarokahkan hidupnya, Amin. dijadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Putra putrinya dijadikan putra putri Amin. yang soleh dan soleh. Amin. Amin ya Allah Nggih, ya Rabbal lumayan 2 juta malih tuwa dungane. Lumayan. Nggih, Mang Wadal wis rada getak-getak malih kena 2 juta malih halus ngono dungane. Nggih, matur sembah nuwun. Wis gak ngegas. Nggih, lemes pisan kena 2 juta. Siap, Nggih. siap, nggih. Mohon maaf loh Bu siapa tadi? Bu Leli. Bu Leli ya. Salam ke suaminya. Nggih, Yang sabar. Nggih, sampun sabar, sampun teruji. Iya iya iya. Nggih nggih pun. Insya Allah minggu depan kula Kepot. itu sowan teng jenengan kula ulangi malih jenengan sangone malih. Coba nanti tak lihat jadwalnya, lah, lupa Siap. saya. Iya iya. Iya, saya pas ning omah apa ora ya? Nggih. Nggih pun. Coba yang masyarakat sini ada enggak? Apa wali TK 1 sini? TK Tangkil 1 mana? Wali kelas, wali murid maksudnya. Sing kono lho, genti dhuwur kono lho. Wah, ijen kok ning perbukitan, umpane kok ning gunung ngendi ngono ya. Nek iki alumni iki. Alumni mana? Kudung hitam. Oh, ini dulu Bu, ini wali murid dulu. Sing ijo-ijo, nggih jenengan. Wis pokoke jenengan, Bu. Nggih. Ayo, Bu. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki cara ibarat son ngono malih kaya ngeprek. Lah mang suarane kias. Piyanter kaya apa kae jenenge? Saiki usume apa? Suarane telas ya, Gus. Kaya toa. Lah nek iki malih lembut iki. Bu sinten jenengan? Bu Puput, Bu Puput daleme pundi? tumpuk kalian beriku. Oh, tumpuk kan mriki tumpuk. Pulau
Oh Singkilen. Bu Puput putrane sekolah teng mriki napa nate sekolah teng mriki? Sekolah teng TK Pertiwi 1 Tangkil itu. Oh nggih. Lah terus enten putra sing teng mriki dereng? Dereng. Oh ngoten. Putrane pinten jenengan? Kula 3 sing setunggal pun mboten enten. Oh sing mbarep Ingkang ragil. ingkang ragil. Nggih. Garwane wonten teng dalem Enten parkir Gus. markiri ngaji niki. Nggih. Oh nggih. Nek jenengan aktivitas hari-hari napa to Bu Puput? TikTokan. Iki ya nyernek iki jamaah ST tenan nek ngene iki. Teng griya TikTok kan. Ngene-ngene kae dentek ngene kae. Nggih mboten. Mboten TikTokan pripun maksudnya teng griya? Nggih. Budrek neh. Tumut challenge wonten niku. Wah, terus yang ngegif ngono kuwi. Live kula keblokir lho Gus. Aku tambah budrek iki, aku ora teko mikir aku. Iki aku rong mutolaah bab TikTok iki. Duh, gak iso aku. Heeh. Wong jenengan ning omah TikTokan. Garwa nyambut damel napa? Teng Sabin Begae. Ngluku. Ngluku. Jenengan sing jenengan raosne anake ning Al Hidayah to TK-ne? Senes. Sanes. Oh. Sanes. Nggih. Dibedheki terus kon nyapa iki Mang ya. Wis nganu mengke mari TK njan pondokne kene nggih. Insyaallah. Mas Ren jenengan wis kadung TikTokan. Kok nek anake mari kuwi malah apa TikTokan bisa budrek engko. Oh nggih. Tapi niki insyaallah yang besar mau mondok Gus. Nggih pun sae. Nggih, njan pondokne mawon Nggih. Engko nek roh ibuke TikTokan budrek. Heeh, challenge iki piye to, Pak? Pak, piye? Musuhan. Wah. Nang lomba-lomba. Oh. Tebak-tebakan wonten lho Gus. Wow. Nggih hiburan. Oh nggih, tapi jilbaban to? Nggih jilbaban nggih mboten. Nek tak takoni jilbaban, ngono. Nek teng TikTok kan jilbaban mawon, mengke kabeh wong malah ndelok mengke ndelok jenengan. Nggih Gus. Nggih. Tenan saestu jilbaban mawon tak dongakne rezekine lancar. Amin. Nggih. Ya Allah, amin. Nggih. Sangone pinten jenengan? Jenengan selawatan napa sing saged, Bu? Bu Puput. Lah biasanya ning TikTok selawat apa andalane? Ning TikTok selawat apa? Mboten selawatan lho Gus. Lah piye prakteke piye jajal ning TikTok piye prakteke? Aku gembro ngono lho jajal. Maksudnya nek tak nggi materi ngajiku ngono lho. Apa sing kudu tak benahi ning zaman akhir iki ngono lho. Piye? Mboten saged ngaji lho Gus. Mboten apa ngono. Nek sing jenengan lakoni ning TikTok iki apa? Piye? Wong ngene-ngene kuwi to. Iso. Mboten saged. Lah sing piye? Kula lek TikTokan niku namung napa niku? Piye? Tumut-tumut lomba-lomba ngoten niku lho Gus. Lomba piye to? Balap karung. Man kerupuk Gus. Ah. Terus kok nyapa iki? Pancasila pun Bu Puput budrek aku. Jangan Pancasila. Nggih, Pancasila sik. Yo watuk. Yo. Apal. Bismillah. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Iya. Kaget TikTokan Pancasila apa? 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nggih, pun. Lumayan sangoni nganu, pira ya? Pun niku, tapi kudungan nek ning TikTok kudungan nggih. Nggih, Gus. Nggih, dikudungi tenan lho, brukut lho. Nggih pun, krana gelem kudungan 400.000. Alhamdulillah. Ayam geprek. Alhamdulillah. Ya jelas barokah duit. Kalih niki duka niki mukena napa-napa niki. Dari wis kuwatah niki. Artane teng lebet nggih. Nggih, Gus. Matur nuwun. Nyan dongakne niki TK Al Hidayah Tangkil 1 kalih MI Tangkil. Pembangunan MI Tangkil niki nyan dongakne pembangunan MI Tangkil yang akan dibangun di sini. Nggih. Wah sampun.
pun MI Pembangunan. Wow, namine MI Pembangunan. Nama pengembangan. Wow, sakniki pengembangan. Nggih, MI Pembangunan Tangkil kalih TK Al Hidayah Tangkil 1 didoakan. Ayo. Doanya apa? Mugi-mugi TK Alhidayah tanggal 1 Nggih. larene ingkang dados sing lare sae. Amin. Lare soleha. Amin. Kelak dados lare ingkang sukses. Amin. Berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Mugi-mugi pembangunan MI. pembangunan MI lancar Amin. boten enten alangan suatu nopo-nopo. Nggih. Nggih. Aku ya nemu-nemu ngene iki. Nggih, nggih pun, Bu ngapunten ingkang kathah lho nggih. Kula nek kathah lepati ngapunten. Nggih, sami-sami matur nuwun Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gak ngantuk awalian. Sing rada sepuh izin ngapunten. Santri. Sing santri pundi? Niki lho santri sini. Santri kopian iki lho, gen selawatan kok. Santri ini iki ngarep. Lah. Siapa tahu rumahnya jauh nanti. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Muhammad Ubaidil Wadud. Ubaidillah. Muhammad Ubaidil Wadud. Ubaidil Wadud. Nggih. Muhammad, panggilannya Muhammad apa? Alwa. Alwa. Alwa rumahnya pundi daleme? Kula asli Tumbuk mriki. Tumbuk mriki terus mondok di Teng Pondok Darul Ulum mriki. mondok sini. Nggih. Sudah berapa tahun? Niki nembe mlebet 1 tahun niki. Nembe mlebet 1 tahun. Mondok kehendak sendiri apa disuruh orang tua? Mboten niki dititipaken teng Pak Puin. Oh dititipne teng Pak Puwe. Nggih. Pak Puwe yaine mriki. Nggih. Yai Isna. Nggih. Oh alah alhamdulillah. Nggih. Pripun rasane selama niki wis ning pondok niki setahun niki? Tertekan apa piye apa pengen mulai? Alhamdulillah eco sangat. Kerasan nggih promosi gen kancane pengen mondok pripun rasane? Nggih. Mboten terlalu ketat, nggih mboten terlalu longgar, nggih. Sedengan penak, tapi malah ngerti barang sing ora ngerti nggih to. Nggih. Nggih pun wis ora usah akeh-akeh, langsung iki santri gen ayem ku gen iso ngebosi kancane sangoni 1 juta. Lho. Lah mondok ya ngene iki oleh akeh nek jenengan pengen oleh 1 juta mondok kabeh. Ya coba sholawatan apa sifatnya murid atau apa qasidan atau alamatnya anak soleh biar diiringi hadroh. Sifatnya murid apa? Nggih, hafal. Ya sifatnya murid bagus ini Alwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Sifate murid ingkang bagus Hati
Apik ya suarane ya. Cek nyantri pirang dino ae suarane langsung apik kok. Lah mulane jenengan nek pengen duwe anak sing beneh artone sampun pun niki angsal jaket dari CV Sumber Mulia Motor sama dapat ayam geprek sai. Nggih sami-sami. Sangunya dari Pak Wabub, Pak Haji Beki sama teman-teman tadi, Abah Yasin dan teman-teman yang lain. Matur nuwun Gus. Nggih, sami-sami mugi-mugi mondoke istiqomah. Amin. Nggih, Amin. so katek suwi. Amin. Nggih, ilmune manfaat barokah. Pun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun wis wengi kok tapi nek sing janda enek ora janda? Janda ngacung. Weh, survei janda iki penak Yai Isna kalih kula. Nggih to ngacung kabeh. Survei janda. Janda di? Sing ngendi Pak Haji iki? Sing anake cilik, janda sing anake cilik. Janda sing anake cilik. Janda yang anaknya kecil mana? Janda sing anake cilik. Janda sing anake cilik, anake cilik. Anake kelas piro? Loh, anake kelas piro? Telu apa? 3 MI. Ya kuwi jajal. Gelem ora tapi izin. Moh izin kok sing janda sing anake cilik endi janda anake cilik. Sing ora rondo bojomu urip aja ngacung. Heeh. Bojone urip ngacung. Janda sing anak cilik. Wah ngene jan gayeng tenan. Ndi? Nek jenengan anake umur pinten? Abu-abu. Umure anake jenengan pinten? Ora takok tok niki. Anake jenengan umure pinten? Pak sing ndi? Wah niki sebelah jenengan niku. Sing abu-abu niki. Niku napa maksudnya? Nek sing mburi ki mang. Kayak kudu abu-abu mburi kae wis. Kelambi ireng kae kesuwen. Ya. Berdiri ya, berdiri. Enggak usah nyedep. Berdiri di situ. Loh. Malih kentuk-kentuk neh. Piye to kae? Budrek aku. Pun wis. Loh, ora usah ning ndi arep ning ndi. Pun mike gen dilungne mriku. Nah. Dilung-lungne mike pun. Mriko dilungne mriko. Nah. Pun. Iki Islam kabeh sing teko. Biasanya non muslim enek. Pas gak enek non muslim. Itu non muslim. Oh non muslim. Ya wis engko ditakoni pisan. Islam KTP teko. Wih ning sanding panggung wih Islam KTP wih. Cinggimin nih. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Indri Gus. Daleme. Mbak Batan Mlingi. Bojone temu ndi Mbak Indri? Kula rondo Gus. Lah nggih bojone ning ndi? Dipek tanggane dhewe. Tuh. Tak kira mati. Wah, dipek tanggane dhewe. Nggih. Ya Allah, tapi ya abet wian padha ae. Mesakne nggih Gus. Yo ora patek jane. Mbak Indri. Nggih. Pun dangu piyambakan jenengan. Tasih 1 tahun. Tapi kok yo malah kaya PD etes ngono. Loh, semangat Gus. Oh semangat. Putrane Nggih. nomor putrane pinten jenengan? Putrane 2, cewek kalih cowok. Umur pinten mawon? 11 tahun kalih 7 tahun. Derek sinten? Satunya ikut ayahe, satu tumut kula. Oh, tapi yo iki bojone urip iki maksudnya. Nggih. Pisah urip. Nggih pun, tapi nggih anake kula titip nggih putrane jenengan niki. Nggih Gus. 500.000. Terima kasih nggih Gus. Nggih, mboten nikah malih jenengan Mbak Indri. Sementara dereng.
Nganu putrane diseleh kene lho pondok kene kan ngaji kuwi. Niki kalih kemul gendang oleh bojone entuk kemul. Nggih. Terima kasih, Gus. Enggak usah susah. Terus niku sampingin jenengan niku nganu sinten? Terus mike dicekel-cek aja molet-molet kaya Mbak Indri ngono, mumet, disawang mumet, jibek. Sugeng dalu, Gus. Ya, sugeng dalu. Namine sinten, Bu? Sulis saking Plumbangan. Nggih. Mbak Sulis, izin agamanya apa? Hindu. Hindu. Ini dari tadinya, dari habis Isya di sini. Habis maghrib. Wah, kenapa kok tertarik ingin ikut ngaji? Ingin lihat Guse. Pertama kali ini. Iya. Lah biasanya mengikuti di apa? Di TikTok. Oh, mengikuti sudah lama? Iya. Berapa bulan? Ya, mengikuti Pokoknya TikTok. luama, Gus. Jadi walaupun Hindu ndelok TikTokku. Iya. Wah, lah kuwi. Ternyata Guse bagus. Urusane wajah ae. Ora masalah ngajine berarti. Oh nggih. Wes iki Mbak Sulis ya dikei pisan Mbak Sulis iki. Mbak Sulis sudah menikah? Sudah. Bojone jek enek, sehat. Ya, sehat. Anaknya berapa? 2. Nggih, niki Mbak Sulis. Pripun komentare ngaji kalih wong-wong ngeten niki? Suweneng, Gus. Sing dirasakne napa ngoten niki? Bahagia. Bahagia, ayem. Ya. Apa login ae? Login. Rifan Grosir, kemul, dapat kemul. Kon nyapa iki Mbak Sulis? Etone no aku kok. Mbak Sulis kon nyapa iki? Ayo iki dong, yang diwehne Pak. Ngenteni apa to iki? Nah. Apa kon sahadat ae? Ya wis ngoten ae. Wis, tibakno mengikuti TikTok wis suwi. Nggih. Ngapunten ingkang kathah Mbak Sulis. Ya. Nggih. Sama. Nggih, pun pinarak Mbak Indri wis jegenggreng ning kono ae. Terima kasih nggih, Gus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ternyata wis luar biasa iki. Baru kayak ngaji kados ngeten iki. Lah iki nek ngajine karo kiai sing sanate genah ngene iki. Maksudnya baru kayak aku mbiyen ngaji karo guru-guru kuwi lho, alhamdulillah wong Hindu barang ya gelem ngrungokne barang. Iki pomong ngempakne flash ngono nggih ramen-ramen piye? Ngempakne flash HP ngono lho. Nggih ramen-ramen flash HP jajal empakno kabeh. Sing ning mburi-mburi pengen roh ngono lho. Kula iki pengen roh, iki wonge teko ngendi ae ngono lho. Mang kaya nek drone gen diumpulne drone jajal. Flash-e jajal empakno flash-e. Sing ning mburi barang. Heh? Oh, drone batune entek, nggih drone liyane. Flash-e empakno jajal, flash HP sing gelem empakne flash sak dongakne kajate kabul. Utange lunas. Lha saestu niki tenanan, ndinge nek wong diutang mbakne flash ngene iki wayah manut aku ya utange lunas kok. Sing utangi sesuk lali ya. Yo flash mbakno yo. Pleng. Mbakno kurang akeh sing ning ngarep. Iki lho sing ning ngarep iki lho malah gak dimbakne biyane. Yo flash mbakno kabeh. Sing ning dalan, sing ning adoh mbakno kabeh flash dimbakne. Yo sing rung dimbakne ndang dimbakne flash dimbakne kurang akeh. Kae mburi iki ngarep iki lho mbakno Pak. Bu. Lah bareng-bareng maca surah Jibril nggih. Dimpakne, monggo diangkat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rasulullah Muhammad sallallahu Masya Allah didrenu akeh sakmono mbane ya Allah mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki atine padhang
Pikirane padang, baik yang muslim maupun yang non muslim, mugi-mugi padang kabeh ya Allah. Koyok ngeten iki barokah ngaji, Masya Allah, alhamdulillah. Insya Allah tanggal 19 Mei ada Harlah Sabilu Tobah, mungkin jenengan rawuh nggih. Kula aturi nek 18 Mei pagi ada jalan sehat. Insya Allah hadiah umroh telu apa loro ngoten. Engko enek hadiah sembarang barang nek 18 Mei isuk niku. Pun ngoten nggih.